Wah, apik ya truk ya suarane. Wes, wontenipun wah. Sip. Heeh. Kas. Heeh, iki isa jebule ana siji meneh. Apa kuwi, Gong? Ya wacake ya iki ya. Wilujeng dalu Mas Dalang, kula Pak Suwanto saking Sampangan. Kula nyuwun dandang gula Semarangan dilebetaken dendang Semarang nggih. Ingkang baku mugi-mugi dusun mriki tansah guyub rukun lan aman. Amin. Lan panjenengan mugi pinaringan lancar lan pinaringan kesehatan. Matur nuwun Mas Dalang. Nggih, siap. Wah nek dienggo penutupan kuwi nek ora sing apa jenenge? Apa? Mbok-mbokane singa-singane sinden iki Bu Prastiwi. Wis kuwi wis dienggo penutupane sapik banget, heeh. Karo lenggah wae. Ku kurang apa to jane aku ki? Apa pengen berdiri? Oh, berdiri. Isih kepengen eksis po. Heeh. Kudu aku ya sing karep berdiri. Wis ora apa-apa. Ben ketok to. Ketok ya isin aku. Mosok kon ngetokke. Isin po? Isin. Mosok ah. Wes ngadeg kon ngopo? Nah, iki mau lho ana Napa? dandang gula Semarangan dilebetaken dendang Semarang. Dandang gula kok ngadeg. Wis ora apa-apa ya ben gaul. Ben Ya. ketok mau lho. Mbah. Hah? Kayak ben kaya nek ning purawisata mbiyen ka lho. Ning kurang sing ngene iki po. Heeh. Nek iki yo wer-wer. Nom-nomane jan Dek mono. Nek saiki ya bintangnya. Ah iki lho, Glok, dikancane. bintang tamune aseng pundi, Pak? Tak kira ngancani aku. Pipis. Oh, keluarane ajeng pipis. Napa tesih duwe? Wah. Lho, lah kok malah piye to tandang gula ki? Ya tekon karang ya wis tuwa. Yo, Heh? heeh. Kuning-kuning ngapane? Yogya. Wah, wis tau cakepane ganti. Apa? Wis tau cakepane ganti. Apa? Ganti apa ngono sego. Apa ngono? Bar madang ya aku iki. Aku urung Ya. Amedon madang sik, tak gantine ngono. Aku Lho. ganten sing mayang. Nyoh. Nek kaya aku tancep malah aman ra ono sing ngegol-goli yo. Dadap tidam. Alah wis tau ya niku. Suwah tau yo. Kabeh wis tau kowe iki yo. Glidik wis cilik. Alah. Wis musuh karo singa-singane sindan wis ora wani apa-apa aku san. Gus. Sasa
tuwa ki kene munggah. Kene medun wis tuwa. Maut. Ya nek wani regane. Rumeng tok nyang murah. 20. Yo dumeh tuwa 20 ya moh. Ya le ya. Nggih. Wos manjer kawuryan tan kuciwa memanise manggep sri napteng dalu siniwaka sangya prodase. Ah ngono kuwi swara ngrintih. Iso ya Pak ngrintih. Oh. Iso. Ya isih ana nek iso nek ana jodhone. Jodhone nek do weruh wis do wegah. Apa Mas kok guyu? Hah? Oh iya. Ora apa-apa. Ora ta ya. Manggep sri napteng dalu hing ulat ngapa kok ngemas? Ora apa-apa kok. Aja kepencut. Ora arep. Engko nek kilaf barang. Ora. Ming 20.000 lho, Le. Tak nggo gedruk ilang. Ra iso musuh iki aku kok. Rada ekstrim. Langut Slenthik mencelat. prondene paksa kebekan saking kehing taranggana kang sumiwi warata tanpa
suwe-suwe kok yo. Delo wae. Suwe-suwe keri ya. Alah, Maksudnya nek tok ithik-ithik yo keri aku. paijo-paijem seneng banget ki lho doan ki lho. Dari mana datangnya lintah dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta sayang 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 seribu kali sayang dari mata turun ke hati. Nah, nika. Ya lumayan payu 50. Nuwun nggih, Pak. Walah jan kok apian. Heh. Tundaki 30 mesake paling. Heh? Oh. Kok mengai dit 50 ndek pamrih. Saninten puasa diapunten sayang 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 seribu kali sayang sadaya tak kalepatan. Pun Mas Gading. Sampun matur sembah. Wis mung nuwun tok, tak rewangi megol karo dinganu lho iki mau. Nggih, nya. Kertas tok. Lah ya, Ya wis le ra apa-apa util. Wis. Ra apa-apa cetila wis ra apa-apa. Wis rasa dipikir ra apa-apa. nya iki nya wader wae nya. Heh? Wader. Ya wis ra apa-apa wader. Iso nggo lawuh. Kayak ikhlas ora, Tedas ora iki lho maksude iki. tedas kok tak kremuse nganggo. Ya. Iyalah, kowe yo ngeli-ngeli to wadere. Ha iya. Kena dienggo sarapan. Wis. Wis iki ya pamundhutane pas entek iki. Heeh. Tapi ego ya wis biasane bae to. Ya wis dicukupke sik le gegojekan iki ya wis jam pira to iki? Wis 2:30. Lakone isih dawa ya. Isih dawa apa iki? Isih. Dhewe iki isih apa jeneng kok gajahe barang metu engko. Jaranan barang iki engko. Kok apa? Heeh. Kono munyuk-munyuke ya udah metu engko. Tenan ora, Truk? Tenan kok. Adhe iki isih nderekke apa jenenge pendhita nom lho, Gong. Heeh apa? Iya no iki mau bareng karo bapak jare ana pendhita nom. Berarti nganu iki bendera anyar iki. Ya wis kaya ngono, ya iso disebut kaya ngono kuwi lah. Sapa Truk jenenge, Truk? Begawan Madukisma. Madukisma lak pabrik. Dagel ta kowe? Madu Gondo, awetan kono kan. Sapa jenenge? Alah, Madu Bronto, Begawan Madu Bronto. Wah apa? Anyar kuwi. Anyar. Ya saiki gak isih bawa aku selak kepo aku durung nilai aku mau. Ayo sayo Gong tak.
Arep nganggo apa iki lho Sebo? Ah manut kowe aku. Arep nganggo jeneng. Nganggo kae. Oh ya, jeneng ya ning dalem ati langit. Alon tata lenggahira risang marta tameng tasih misuda andana raras wong ilahing bunga sing tanpa upama dene nggonku mangasrama ana pretapan ring Emputegi malah wis nampa siswa mara kepara wis tak rengkuh kadang taruna Yai Sumitra inggih sanget ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami dene paduka kersa nampi pasuwitan lan anggen kula badhe napak padha guru perwita dhateng paduka Hyang Adi Premban. Inggih kula nggih matur nuwun dene semasa anak-anak kula wonten mriki nggih pun direngkuh dados kaluwarga. Iya Kyai Semar malah aku ingkang matur nuwun krana Kyai Semar iku bebasan pusaka bisa kandha jimat bisa ngucap pun kula nggih mung derajate ngaceplik kok Bremban Ndara Sumitra mboten nyana nggih malah wonten mriki sami wilujeng to Gus pangestune Kyai Semar slamet suwan kono pertapan Kyai Sumitra sumangga pengawak Bajra Bayana wigati apa
Dene kraya-raya praptana ing pertapan Ngringin Putih bebasan teken janggut syukur Jogja sira lakoni nilar kasatriyan mung marani wana pringga kang yekti caketing bebaya Yai Sumitra dosa ngadi Premban kekilapan menapa dateng greget us ing manah kula sedyaning manah kula sepisan badhe nglebur napak pada Sang Maha Wiku keparenga ngaup subratanipun Sang Maha Muni syukur ento kersa ngubering ngelmi ingkang damel pajaring manah dene ingkang kaping kalih kula badhe nyara widhaken dhateng murcanipun kadang kula sepuh inggih menika Kang Mas Abimanyu menika Premban keparenga paduka paring sabda tama ung ilahing astunama sidam Yai Sumitra yen bab murcane kadang muredaya Raden Abimanyu aku durung bisa paring katrangan krana iku isih kasasaban ron salomba lan bab nggonira bakal suwita marang aku iku apa ora luput ciptamu merga lamun sira mamrih aji jaya kawijayan kuleting kulit atos sing balung para pandhitaning praja tak kira ya wis ora kurang ingkang padha limpat budine putus kawruhe beda karo aku Begawan Madu Branta iki mung pendhita gunung sing ngertine mung mantun gogok lan bebedak satuwana Yai Sumitra Premban bebasan kedung jero kenging jinajakan nanging lepasing budi para sarjana sujaning budi ingkang saged anjajaki nggih namung sesamining sujana Premban sorote pandam sumula amadangi pasah reyan ngenangi wadana ramu-ramu kalingan hangrangan sang tiap manangkung sumungkem guling sang kakung rerepa baboe maneman beraten dek branto kulup dadah runtik Yai Sumitra nyoto pratitis nanging kaya durung titi wancinipun kakang medharake ngelmu marang sira Yai prayogane Yai Sumitra saiki sawetara mapan dhisik ana pungkuran Kyai Sumarana anakmu uga mangkono sawetara padha mapan ing pungkuran merga iki sajake bakal ana lakon ingkang wigati nggih matur sembah nuwun Premban lan sendika ngestakaken dawuh Premban nggih ngestakaken dawuh Premban ayo tole iki Premban Begawan Madu Branta bakal ana wigati ayo sawetara awake dhewe padha mapan ana mburi dhisik Randa
paksang para marta dumbarita kang wis limpat parama widyang sanyata lagi wae aku nedya manjing sanggar pelanggatan pertapanku kok kerawan wujuding cahya biru maya-maya sumunar mawa Prabowo panjenengan menika sinten aja sira tambuh marang ulun krana beja-bejane titah ora kaya pendhita ingkang peparab Begawan Madubranta dasare jeneng kita nglakoni semedi tarak brata katitik katun sumunar tejamu nyada lanang sumeblak jagatmu kaya ngawe-awe tekaning kanugrahan kang aran Wahyu Cakraningrat kepengin manuk mono jagatmu iki lan kepengin sasana ing singasana adi jiwa ragamu Sang Resi wangakno wiwara tamanmu ulun bakal sajiwa momong marang jiwa lan ragane pandhita ringin putih ya Begawan Madubranta nguyak wahyu nganti keplantrang tekan kene sajae iki mapan ning pertapan ana pendhita muda tur bagus sapa sing dadi peparabmu pendhita inggih Raden ingkang kula kangge mangasuma menika pertapan ngringin putih dene peparab kula Begawan Madubranta lajeng panjenengan menika sinten Raden yen kowe pancen pendhita kesdik kudune wis ngerti marang aku mergane aku iki bocah sing kondang putra nata ing Dwarawati kekasihku Raden Samba Wisnubrata ya Raden Kusuma Wiratmaka panjenengan menika Raden Samba Wisnubrata putra Dwarawati ya Begawan Madubranta nganti keplantrang tekan kene aku nguyak beburonku ya kuwi wujuding wahyuning ratu mongko tak sawang tejamu manter genah yen wahyu saiki mampana ning anggam ayo saiki wahyu tak jaluk duh Raden lajeng anggen kula badhe nyaosaken kados pundi krana kula mboten rumaos kecandhaan wahyu kakehan wuwus ora gelem nglungke wahyu apa kudu tak rada parepeksa kowe Madubranta duh Raden kula mboten badhe ngajab pasulayan nanging kowe iki pendhita isih nom ayo nyata perwira golek papan sing jembar tak todhi sing dadi kadigdayanmu Kakang Samba mlayu-mlayu mau jebul nguyak wahyu. Jebul nguyak wahyu sing mapan ana ing pertapan kono tak paranane, tak paranane.
ngrasake. Kowe sapa? Begawan Madu Branta sing dadi peparawuh. Lah kurang ajar. Kowe jupuk wahyuku kowe. Kayo gelem tak jaluk apa ora? Ora gelem ngulungke tanggo gatheng sirahmu kowe. Waduh. Sekawit kula bombong awit uninga nyatanipun paduka anak Mas Gesah menika jebul tapa nggayu ayu syukur nger lajeng menawa pikantuk damel iki nger kados pundi anggenipun mangun tapa inggih Paman Setyaki saha Siwa Udawa kula sampun mangun tapa astunipun kula sampun kecondhoan wahyuning ratu nanging wahyu oncat lajeng mapana ning angganipun pendhita muda nami Begawan Madu Branta nanging jebul pendhita menika sekti sanget kula mboten saged ngrebat wahyu Paman Setyaki. Kula nyuwun pengayoman Paman. Aduh nggih. Prayogi monggo kundur kemawon. Lelambar menika dipun aturaken wonten ngersanipun Ingkang Rama inggih Koko Prabu Kresna. Nadyan bebasan sampun kekalangan Maloya jajah desa Milangkori jalak paningal parandini dereng saged kepanggih yuga kula pun Abimanyu Arjuna sak dalan-dalan kowe nangis nganti kaya tangkis dadal tetesing luhmu mongko saektine Dimas Arjuna uga luput lepat kula ayo to Abimanyu nalika semana mbok dukani senadyan nalika iku nggonmu ndukani mung kanggo srana mecut rasane Abimanyu supaya gemregah ning rembugmu sugal to iya apa ora wah jlamprong nyeneni anak bocah kuwi kena nanging aja nganti kesenggol rasane kaya Abimanyu kuwi mbok menawa mutung merga lehmu ngandhani karo nyengeni bareng lunga terus ketun inggih kula rumaos getun Uwu Prabu mbok inggih kagunganipun kaca paesan menika dipun pirsani wonten pundi donganipun anak kula Angka Wijaya aku ya wis kaca paesan nanging sing ana mung peteng ayo iki sing jenenge kaca pengilon ki ya terkadang sok buwet merga iki ya wis suwe banget ora tak lap mbok ampun gegojekan to Koko Prabu
Wong kula menika nembe susah saestu lho. Tegese iki kaca paesan kuwi ya sok kemendungan. Karone yen kaca paesan bisa nuduhake mengko ndak ora padha mbudidaya. Nah Nyai percaya wae, Abimanyu kae bocah sing kulina prihatin. Dadi umpama lunga mestine lungane ngudi ngelmu lan gayuh kanugrahan. Wis to, titerono wae. Sun Samba, gajeke sira mau tak pecut rembug banjur sira trima lunga sajake krasa. Banjur ngedegake kita apa? Iki teka-teka kok banjur nangis ngopo? Inggih Rama, kula mangun tapa gayuh wayuning ratu sampun saged kasembadan kecondhoan wahyu nanging boten nginten jebul wahyu oncat. Wahyu cacake ingkang putra Samba malah samenika wahyu mapan wonten ing angganipun pendhita ingkang nami Begawan Madubranta. Rama nyuwun pengayoman. Rama kula nyuwun pengayoman. Nggih, O Prabu, pendhita menika sekti sanget. Saestu sekti sanget. Weh, lah dalah Arjuna Werkudara ayo melu pun Kakang tak buktekke kaya ngapa pendhita nom kuwi mau. Goncang kancing langit kelap-kelap ngerenjang resang mawe gandrung mapane ana ringin putih yen ngono sliramu ingkang peparab Begawan Madubranta inggih kasinggihan paduka menika nalindra ya ingsun Prabu Kresna Nata Dwarawati Kyai ringin putih kowe ingkang ngrebut wahyu cakraning receka anakku Samba ya duh sinuwun Sang Sutya ningrat kula menika mboten ngrebat nanging wahyu menika mapan kedah nindingi dhateng gesangipun titah
Mbok menawi wahyu kala wau sampun saged nyumurupi dhateng gesang kula ingkang tansah kula udhahaken dhateng margining kautaman. Pramila nuwun sewu. Kula mboten niat ngikara dhateng ingkang putra Raden Samba. Nanging upami paduka ingkang pinangka sudarmanipun Raden Samba menawi rumaos kuciwa penggalipun saestu kula nyuwun pangapunten. Lan umpami paduka badhe duka, badhe paring pidana, kula wontenipun inggih namung pasrah semarah dhateng paduka. Begawan Madubranta. Rumangsamu mbok anggep enteng ya? Kowe ngerti to? Ingsun rawuh ning pertapanmu iki nganti mantasaning para satriya, ya kuwi Yai Sira lan Yai Arjuna. Monggo yen nganti adikku Werkudara nesu yen mung bakal ngrusak pertapanmu iki ora nganggo suwe. Nanging sumurupa, apa dikira Kresna bakal mentala karo kowe? Apa dikira aku bakal tega mateni karo kowe? Merga yen nganti aku tegel marang kowe bakal sinurak ing jagat. Ing atas nata Ndwarawati iki jajaring wong tuwa kok bakal mentala marang jajaring anak lanang. Mongko kowe kuwi jane didama-dama digekudang dening para pepundhen. Digadang-gadang dening para kawula supaya bisa dadi satriya bebeteng ing jagat. Nanging kowe lunga wae kok dadak amping-amping etok-etok madeg pendhita ana ing ringin putih. Ayo, coba wangsulana. Kowe kok lunga wae dadak amping-amping dadi pendhita ing pertapan ringin putih kene. Lan dadak nganggo jeneng Begawan Madubranta. Ayo, Gage Wangsulana, anakku Abimanyu. Mursid nganti gawe bingung, lunga jebul tapa nggayu kanugrahan wahyu. Apa wis kasembadan nggir Abimanyu? Inggih, sedaya inggih awit saking dawuhipun Kanjeng Rama. Pangestunipun Kanjeng Rama sampun Rama, kula sampun pikantuk wahyu cakraningrat, wahyu ning Ratu Sukurya nggir. Pun Rama melu bombong iki Sumitra uga malah ana kene. Punokawan ya neng kene. Inggih Rama. Nderek ngrencangi Kang Mas Abimanyu. Inggih, inggih. Dadi cantrike Begawan Madubranta. Sapa e, Truk? Sapa e, Truk, Truk? Wah, nah. Sinuwun Prabu Ndwarawati ngono karo Raden Werkudara Arjuna Werkudara. Dong apa rene iki? Dong apa rene iki? Dok golek duit apa ya, Truk ya? Ya ora. Guna wis anu ku lho. Mbok didelek iki jriteng apa ya, Truk ya? Lah iya. Ora seru-seru gong kampleng lho iku gong. Kok do tekan kene ngopo to, Truk jane iki? Mbok disawangke lho. Pendhitane sing tok tutke iki mau dadi sapa? Lho, kok ana Raden Abimanyu barang? Lah ya kuwi sing dadi pendhita kuwi. Saiki iso malik-malik. Iso saiki. Wis ketok wis ajar trik sulap barang kae. Ora ngono kuwi, Truk, ora. Nek krungu dijemparing cengele mah. Masalahe Ndara Janaka kae nek kon jemparing pinteran. Wah, banjirut garing encen pekok menanok kae kok. Bener, ndelok. Waduh. Kan teleke kae pun diwenehi gembok apa kepiye to kae iki? Seru banget ya, Truk. Wis ora apa-apa. Kok lak sejilit meneh dikamplengi Ndara Werkudara. Polo wae, polo. Nengke wae. Nek bali rene meneh lak tenan Gong, ora ngapusi aku, Gong. Nang ketoke kok ora bali rene. Lah ngapa iki? Lho, lha kowe iki merono to? Lah aku ki mung mubeng kok. Golek sensasi aku ki nganti. Aku butuh sensasi baru. Lho lagi wigati lagi kangen-kangenan ki lho. Iku ora sok liwat to, Kang.
ya jenenge wong arep ya ben ora tegang-tegang banget ngono kuwi lho. Ah justru nek wis tegang ngono kuwi kepenak banget lho kowe. Iki jane omongan tekan ngendi to iki? Ayo semono wae. Mandho diteruske kae lho. Mergane yo arep kawane kon salin. Mbok metu wae apa yo truk yo. Lah aku wis ngene iki, Gong. Aku wis salin iki, Gong. Ora ya wis kowe ora usah metu po, men aku wae sing metu. Aku biasane metu iki. Wis nang-nang wae truk iki, Truk. Arep nanti. Ayo, kowe arep nanti kowe. Mbok Kang Gareng kowe iki mbok ora sok ngisruhi wong lagi wigati to kowe iki. Aku ki pengen golek sensasi meneh iki arep liwat meneh aku ki. Kowe meneng ngene kene mbangane tak rangkeng kowe. Wis meneng wae, do meneng. Do meneng lho. Iya, Gong, wis meneng iki aku. Wis ngantuk aku, Gong. Tak tinggal turu sik apa ya, Gong. Ayo meneng wae sik ning kono kuwi meneng. Kang Gareng kuwi. Ora salin sik, mengko sik metu. Reng, bela reng. Reng, malah raup. Reng. Apa ya iki? Engko ki sik metu rasa salin sik. Akan kowe sing metu engko. Alah nanggung kowe kok garis dilit lho. Garis dilit iki lakone iki. Meneng kok kuwi kon sida kon meneng apa ora iki? Ya tak meneng aku. Syukur yen ngono. Syukur jare terus. Kowe ki meneng. Kowe ki meneng to, Gong? Tak jahit lambemu lumayan kowe. Syukur yen ngono tegese anak Janaka padha gedhe prihatine. Koko Prabu. Piye Mas Janaka? Kakang Semar, kula. Anakmu kae mbok dibelah kabeh. Mudar tenan aku, Truk, iki, Truk. Wis aku tak salin wae tak ra metu wae aku tak turu wae, mulih aku arepan. Suhu pekok kowe kegongyan. Wis ono. Delik parani rene. Koko Prabu piye? Menika Abimanyu malah sampun pikantuk kanugrahan wahyuning ratu. Ya, pun Kakang nyarep wis paring pangandikan to. Wah, aku melu seneng. Nanging Kresna kakangku, anane lelakon iki Somba anakmu mesti kagol. Wis bab Somba bapakne sing ngendhake kamurkane. Yen sing mimba dadi Begawan Madubranta kae adimu Abimanyu inggih. Nanging kawit wahyu menika mapan wonten angga kula, nanging sapunika ngalih wonten Dimas Abimanyu. Kuwi kabeh merga saka luputmu dhewe. Pun Rama wis wis paring pangandikan to. Wis paring dawuh yen to aja nganti darbe watak umuk sesungaran. Nanging piye? Kowe lagi kedunungan wahyu sedhela wae wis umuk. Wis sapa sira sapa ingsun. Mula ya ora mokal yen wahyu banjur uncat. Banjur mapan ana Abimanyu merga kae bocah gedhe priyatine. Gedhe tapa bratane nanging Somba. Gandeng sira ya wis masing sampun minangka waing tapa bratamu kabeh ya mesti ana undhu-undhuane. Nadyan putraku Somba ora bisa kedunungan wahyu ning ratu, nanging besok Somba uga bakal kadunungan wahyu ning patih. Raden Somba rumaos kagol penggalihe padhang sutaning galih kagol kagelan tapi laur kisah malih menjang timbul menawi wonten lampahan Somba Ratu.
prajurite para Kurawa kae padha ora nrimake yen Wahyu sing entuk ya kuwi anakku Abimanyu undurna ya Werkudara ya. Werkudara Kartamarma. Wah. Jaluk Wahyu cakraning rat. Yo, cakraning rat tampan. Punden. Niki lampahan Wahyu Cakraning Rat pun purna. Sing disuwun saged ambabar kanugrahan agung utaminipun dhateng warga ing Sampangan mantu mriki. Mugi tansah jinangkung binerkan dening Gusti sedaya warga. Hey there. Subscribe to my channel and also press this bell icon.